Ini enten pirang RT, Bu? 3. Oh, 3. RW 1. RW-nya 1 Pak. Oh, 1 wonten 3 nganu. 3 RT. 3 RT. Temute Semarang napa Demak mriki? Kabupaten Oh, Kabupaten perbatasan Semarang. Semarang nganu. Panen jagung mriki, Bu. Dereng Mboten. panen nggih. Wan. Mboten. Oh, mboten disebut sayur. Dek waune turunan Tionghoa napa, Dek? Lho kan kok Jawa-Jawa Cina kok. Ya iya, Pak. Ayo mending Mbak ya. Kan kesel ya. Ya. Kan larang enggak. Kalau wong samine wonten Taiwan ten dhuwur mawon. Teng Taiwan iku nggih nak mboten anu, mungkin nak pisah ta ndak. Iya, aja to, Bu. Ngatung gone. Wah, pisah sing ngene-ngene iki pripun, Mang? Seperti ini ya pemirsa. Suasana di salah satu kampung suku Jawa asli yang ada di Jawa Tengah ya pemirsa. Suasananya sepi sekali ya di siang kali ini. Nah, dan di sini jalanannya sudah dibetonisasi. Dan di samping ini sudah hutan ya pemirsa ya. Tuh sudah perkebunan seperti ini ya pemirsa. Dan di sini saya akan mengunjungi salah satu warga yang tinggal di rumah
sendirian yang berada di kebun jagung ya bang saya. Nah kita harus melewati jalur betonisasi seperti ini. Dan rumah-rumahnya di sini sudah permanen sebagian ya pemirsa, sudah modern ya. Nah, kita jalan-jalan ke Wonogiri ini pemirsa, di salah satu tempat terpencil yang ada di Gunung Wilis ya pemirsa. Nah, suasananya seperti ini, cukup sepi, sunyi, dan cukup aman, asri ya pemirsa. Kondisinya pun seperti ini ya pemirsa. Dan di sini kita harus melewati jembatan seperti ini. Dan di sini ini ada rumah ini ya pemirsa. Ada rumah, letaknya itu berada di perkebunan jagung seperti ini. Tuh di kanan kiri rumah ini dipenuhi dengan perkebunan jagung ya pemirsa. Coba kita akan ke sana ya pemirsa. Kita akan ke sana untuk melihat suasananya. Ini benar-benar berada di perkebunan ya pemirsa ya. Nah di perkebunan jagung seperti ini. Coba kita akan ke sana ya pemirsa. Ini ada tumpuan kayu seperti ini ya, di depan rumahnya itu ini, dan rumahnya itu kecil sekali ya pemirsa. Dan coba kita akan ke sana. Assalamualaikum, Mbak. Seperti ini ya masalah itu. Di depan rumahnya itu ya kalau saya. Mbak, nembe sare Mbak, nembe sare. Wah niki lampa-lampa niki wau Mbak. Sehat Mbak. Nganu nembe sare niki wau ya. Nembe sare jenengan niki wau. Oh alah nggih. Ya buatan nganu niki, buatan apa tanam jagung, Mbak? Niki. Oh, berarti ini anu, Mbak, gini jenengan niki, Mbak. Masa saya kula nak nganu kesah niki wau. Oh, beringin, Mbak. Nggih. Sampai libur nih kamu jalan-jalan Mbah niku wau. Oh, delok suasana teng kampung, kalian delok nganu niki aktivitas warga niku wau Mbah. Niki nganu Mbah teng griya ki ambek niki Mbah. Oh, nggih. Lah seterine teng pundi Mbah? Seterine teng pundi? Bon. Oh, bon tenan nggih. Jagung niki jenengan Mbah. Wah. Saya rosomen Mbah jenengan Mbah nanam jagung niki Mbah sak tekan buri niki wau Mbah. Oh berarti sing dikeliling niki nganu ngene jenengan nggih Mbah nggih niki nggih. Oh alah ponakan kula. Berarti jenengan tinggal teng mriki pun dengu Mbah. 3 tahun. Oh 3 tahun. Niki masake tesih menggunakan kayu Mbah niki Mbah. Niki persediaannya kathah niki Mbah. Persediaannya kayu kathah niki. Wong sakniki musim Jawa ajeng golek kan udan niki Mbah.
Enjing pun udan nggih. Niki. Niki waune kula tanemi kacang. Oh, kacang riyen. Kula salah semprot. Oh. Jenenge pun gombong. Gombong. Terus malah udah mati ngoten niku, Mbak. Bibitan 3 kilo. Nggih. Gombong kula semprot kleru pupuke. Oh, alah. Pupuk tepung niku. Dadi sulaya. Dadi sulaya nih. Sulaya janten. Jadi mboten nguntut niki. Nggih. Tahun wingi asal pitung bagor Pitung bagor. pangan banjir ngriki. Apa sakit banjir, Mbak? Kula niki rak mun ping pindho pangan banjir. Oh, kebanjiran. Nggih, Masya bedang Allah. ngriko. Sekang priko, nginggil priko. Nggih. Oh, Kuburan niku, Pak. Ya anu tinggal kuburan. Kuburan niku wau, kalen iki. Nggih. Kan mriki to, Mbak. Tanya niku, Wingi Mbak. rungkat ndung kalen. Dadi Banyune bocor. oh, sih. Apa mboten. Ping kali kula kebanjiran. Kebanjiran teng mriki, Mbak. Masya Allah. Lah kok nganu, Mbak, mboten tumut nganu putrane, Mbak. Apa nak mboten gede. Kula dereng tuwa jan mung masa angin duduk. Oh, angin duduk niku nggih. Riyen nduk. Sing jemuaan. Oh, ajeng jemuatan. Nggih, lagi ambek plantasi teng lepen kan. Iki. Nggih. Lah iki griya pun terus kuape anu niku. Oh, Terus kula mboten sida teng masjid niku nggih. Teng coklatan mriko waune. Nganu istrine teng coklatan. Nggih, istri kula teng coklatan. Ngene nggih. Oh, teng mriko. Nggih waune. Sebelah putih sekelatan ning jenengan, Mbak. Nah terus istri kula pun mboten nenten lah. Ngriki tinggalane tiyang sepah niku tasih wutuh, lemah-lemah artine. Oh, alah sih. Terus kula wangsul mriki. Saking coklatan mriko. Nggih. Lemari barang kula tinggal mriko. Oh, alah sih. Nak riyen nom-nomane nyambet demel teng pundi, Mbah? Kula ahli merantau. Oh, Di Malaysia barang. tekan Malaysia, Mbah. Sawit napa-napa, Mbak? Teng Hah? Malaysia. Alah, Ah, mboten jenak kula. teng sawit berarti, Mbah niku. Wonten kota kula. Oh, teng kota. Ini mboten jenak teng. Mboten jenak. Wonten jenak. Wonten Kalimantan nggih wonten jenak. Mboten jenak. Berarti Tapi mboten jenak dugi 3 tahun kula tuh. Nggih, teng Malaysia niku. mboten jenak tapi dikit 3 tahun nggih. Tapi nak sami kalih nganu Mbah Indonesia ngeten iki, Mbah. Desa-desa Nek kula niku tinggal tiyang sepah kalih. Hmm. Rebu Kliwon niku mamak kula. Nggih. Pernah Rebu Kliwon bapak kula nggih enten ngriki. Oh, alah. Kula umur 7 tahun. Oh, mpun ditinggal nganu nggih. Tinggal ke Tinggal kesah nggih, Mbah. Nggih. sederek 8 Nggih. Sumatera Selatan. Oh. Nganu diteng ben kopi mriku, Mbah. Sing Palembang. Palembang. Dan jenengan kok mboten nganu, Mbah. Teng Palembang mriku, Mbah, merantau. Ampun kula kesah mulai saking Pulau Jawa ngriki tahun 1923. Oh. 43. 43. Nggih. Jenengan lahiran tahun pinten to, Mbak? Hah? Lahiran tahun pinten jenengan? Kula Nggih. 36. 3. Walah, dosa Berarti sakniki jenengan niku mpun pinten, Mbah? Niku sangang dosa nggih. Meh. nggih. 90 tahun, Mbah. Nggih. Walah, nggih nak wong riyen niku nganu nggih, Mbah nggih. Kuat-kuat nggih, Mbah nggih niku nggih. Wong riyen niku. Tirakate nggih kuat riyen nggih, Mbak. Niku. Tirakate niku asal alat-alat nggih di suni bocah kelas niki. Oh, alah. Napa mawon sing kula tuju nggih kena. Tapi nggih niku kula goleki wong sing jujur. Nggih. Sing jujur nggih kathah sing ninggal mendeti gaman kula niku. Masya Allah. Yang Jawa Timur, Mriki, Mbah. yang kalih enten kebon kene wonten. Oh, teng kebon kopi Sumatera. sing Sumatera niku. Lah niku disambut Nggih, mboten diwangsulke. mboten diwangsulke malah beto wangsul teng Jawa. Hmm. Lah kula susul teng mriki enten Jombang daerahe. Oh, Jombang, Jawa Timur nggih. Nggih. Nggih, nggih. Mbah. Lah sing enten niku
Sumberjo niku nggih jaler estri. Jaler estri. Lah niku nyambut cincin kula. Nggih, Kula mboten dipangsuli. panjangake niki mboten kenging kangge sembrono kula. Nggih. Lah dalah minggat wonge. Oh, kabur mboten wangso. Wonge niki berondol gundul lanang wedok. Mboten nanten ras mboten anu. Mboten tukul sepriki wonge. Mergane mboten jujur niku wau, Mbah. Nggih. Sedeke ponakan kula dhewe nggih. Nggih. Ponakan anak Mbak Ayu kula. Nggih. Nggih. Lah niku mau nyambut nggih tembunge nilai. Nggih. Niku lampun kula sukani anu walire. Nggih. Lah niku mboten anu. Sakniki cerean kali sing wedok. Oh, alah. Alah jan Model madul iki malah nggih, Mbah. nggih. madul. Ngoten niku riyen jenengan niku angsal bareng nonton niku tirakat napa golek, Mbak? Tirakat. Nak jaman riyen niku wong terakat nggih betah nggih, Mbah. Poso 30 hari ngoten niku. Dipuji mawon teng alas nggih monggo, teng banyu nggih monggo.